mabul hametri rasa manglono pangapitira Gending Mariono papane si Jokaya Leratit yang nontono Joko Lamar mbok sing gading melati sore kemuning nolo garing pitu popo dini Bagong kula ndara kula Den kula Gus banget ing panrimaku sabab wis padha atur panikur marang jeneng ingsun ingin ndara nyuwun pangapunten ati keladuk angin kula sami gendingan nyuwun duka Gus ora dadi apa kepareng kula sakjane nyuwun dawuh tindak pundi Den nolo garing Petro Bagong aku takang ngopadi marang katremaning praja Ngamarta ora bakal kundur marang praja Ngamarta dur kasembatan sedyaku Panakawan ngaten Gus nala garing iya nek ngaten kula nderek kula nggih nderek kok do melu apa komplit ta dintaki ndara dhewe kok do nderek-nderek ngopo wah dadi dijak iki ndara tadi nggo kanca-kancane aku dijak iya nek kaya adate nek ora engko seneng kanca akeh wah wis tega kancane tega nasibku jenenge tak yang latihan ana gunane Rasulullah gareni aja padha kuwati tak kanthi kabeh alhamdulillah matur sembah nuwun atur nuwun ora nganggo nang omah do dijak kabeh mulai para kawan enggal bacake lagu monggo ndara bumi goncang kancing langit kelak-kelak katon lirikin sanging sang maweh kalung sabaranggal bulu kermoyak naik lang-lang indriya
muter kunto moksa tandrasa bagus mantep nak takut bali takon ngendi bangsa sapa persik waduh junjung dawa hormat oh Babang ya aku karo salah kene mesti yo ora klenteng wis bali takon sapa Gus panengahing Pandhawa kasih Raden Arjuna Arjuna ya Janaka sumadya lumaku ati Gus ngetutake krentek ing ati jumangkeng suwe deping netra ora patut tutupan iki bali enduk badhe trentuk urudha peksa wani ora aku apamu kang tak wedeni wewe bang wewe putih silil panas hati Tren ngajak sila ngapain nama sebelah bange walang kayak anjir gua anak lu
golir sing nafsu kabeh karo sahabat Arjuna kekasihku buta sapa aku ning nyangka padas kempal belakno patine rohku para ngarsa legane ngati wah kagelat limpah aja kaget ulun wong tuamu Bathara Darma ulun Bathara Narada bapakmu Bathara Dawa sing mimba gemak ulun sing mimba alap-alap mau nggih sembah kula ya tak tampa nggih aja kadang dulu menampa kula sejatine mula mimba peksi lho iki mau ana karepe nggih menapa pikajengipun parenga kula nyuwun keterangan kok dadak mawi mimba gemak swalap-alap ulun kang mimba alap-alap Darma kang mimba panuk gemak kuwi duwe karep ulun raos sarimbit ketam kelawan putraku Bathara Darma kang wigati mau kepengin nodi sepira kang dadi jembaring wawasan kita Puntadewa nanging bareng wis ulun jajaki jebul pikiranmu saratadah ing samubarang ibarate kadi dene samudra ingkang sembada dadi wadhahing banyu sak Jakarta Raya. Gandeng jeneng kita wis sembada dadi sang pamarta parbusing dosa. Ingkang mengkono nggih. Wis pinesti mawon jeneng kita klub met patus lebat Prabu Darma Kusuma ingkang werdine Nalendra ingkang tetep ing tesanggeman Puntadewa. Ngaturaken penunduk ulun dinjik kula dipun parintengaken Darma Kusuma ingkang werdinipun Nalendra ingkang tetep ing sesanggeman kanthi ora kajarak dina iki wis sinau negara saka Gusti wahyu ngadal bener sinebut wahyu Darma wis panjenengan sira kula Puntadewa pukulun ngaturaken genging penuwun ingkang tanpa upami dene kula sampun pinaringan wahyu widayat jati sebat wahyu Darma saking Gusti ingkang nyipta jagat kula mantar sabda patukulun narada ya gandeng wis purna ing gati kewajiban ulun lan kang Prabu Bathara Darma mundhut pamit kondhol pakayuwangan ya nggih iya kaya wis tuntas nadi kepali Sri Puntadewa ulun pamit makayuwangan nggih inggih Sang Hyang Narada ulun Bathara Darma sembah kondha jengkar paduka ulun sarimbit Kakangmu padha warandena becik besok amendemo bares kang prayitna
Adi Mas Bratasena mbarep kakangku iya. Saka ngendi Di? Saka kula ning Telaga Dwita. Aku kangen karo mbarep kakangku sabab wis suwen nggonku pisah. Syukur bagi sewu sabab penulis padha nindakake jaga sinaga kadang sijelan sijine. Iya, mula aku ora nikahke bareng-bareng kakangku. Iki jelamprong ana ngendi? Iki janapa tak tundung supaya tapa brata lawan setahun. Kudu pisah lawan pun kakang sabab dheweke nyuwun dipidana. Dheweke ngromang senemasa ganggu helm pun kakang. Mula wis ndak tundung si Adi ndak dawuh tapa brata ngupaya marang sipat kandel. Mbarap kakangku tega karo jelamprong. Babar pisan nglayahi kanggo ngungkal marang kang dadi jiwane Nyai Arjuna. Sapa kae? Kula ingkang sowan sinuwun. Kula cumantaka marang Prabu. Inggih kisah jengandika menika saking pundi sinten sinambating wewangi. Sinuwun kula menika rajaning para Gandharwa. Saking antara loka dunung kula sumitanipun Raden Janaka ngrai natya pun Citrarata. Dene kadang mulai nenggo barang menika naminipun pun Citrasena. Mekaten lajeng nengwi kados ingkang pundi dene jingandika mrepeki patenggan kula kisana. Inggih sinuwun anggen kula cemantaka sowan paduka namung badhe ngaturaken pisungsung kunjuk dhumateng paduka sinuwun. Mangke rumiyin Sang Citrarata nawi dasar menapa dene jingandika kedadak lajeng badhe pari bebingah dhumateng kula. Mongko kula saenget kula Puntadewa menika dereng nate sabet wacana kaliyan Sang Bathara Citrarata. Sinuwun kula kekalih menika sampun nate keputangan budi kaliyan Raden Janaka. Inggih menika nalika semanten nedhengipun kula leledang ing wanci Sandyakala kedadak wonten waktu manglat-latan posangkan besmi dhumateng kula kekalih. Dumadakan ing cangket menika Sang Janaka nedheng Lalana Brata kang ditrengginas Raden Janaka tumuli paring pitulungan latu dibesir kanthi mantra sakti. Saksirnaning matu kala wau jebul menika kumaranipun Gandharwanggara Parna ingkang ngupati dhateng kasampurnaning pejah. Wiwit lelampahan menika sinuwun kula Yayi Citrasena lajeng dados simitanipun Raden Janaka. Mila sinuwun dinten menika ing pangangkah kula badhe gentos atur bengah dhumateng ingkang rayi. Nanging gandeng wekdal menika Raden Janaka nembe nglampahi tapa brata. Mila kados boten klintu manami sungsung kala wau kunjuk Sang Puntadewa. Mekaten inggih Mengingatkan dasaripun kula namung sadremi dados susulipun adi kula Janaka. Minjing Desa Janaka sampun wangsul pisungsung wa badhe kula pasrahaken dhumateng ngawugan Sang Prabu. Inggih mangsa bareng pisungsung kula menika kedah binuka samangke. Inggih parangan maringake Yayi Citrasena gorene Yayi.
rakyat risang kaberan rinangkul pinempet-kempet Pisusung ulun menika wujudipun sinuwun Werkudara mbarep kanggo apa Pisungsunge jebul bebandane Kakang Duryudana Paman Senguni ibriye di wah mongso bojo mbarep kanggo adoh manut Paman Senguni lan dawuh iki piye paman awake digawe pengewan-ewan malah dipasahi marang Pandhawa piye iki paman nyuwun duka sinuwun kula inggih jidhek mrika nggih nah sing dienggo bongkok sikilku karo tanganku apa gatel ora jamak anu kemawon anu piye kukuban negari ngamarta dipun wangsulaken dhateng Pandhawa kemawon nanging kula aturi nyuwun gesang inggih obrange sini-sini wong dek semono nggonku mirang-mirangake Pandhawa iya kaya ngono lah iya kuwi ngerti dhewe kok tak dal pangapura atus pundi melih mboten perlu menggalih kepeset lainnya sing penting selamat nggih kali sampe katampi kula nyuwun pamit sinuwun lang-langing driya mangun kung tangguhan rimbang Dimas Werkudara mbarep kanggo apa selama saake Kakang Duryudana Paman Senguni ndal diluwarin bandane Kyai Asang padha waranten becik besok amen demo baris Kakang Prabu Duryudana bekti kula katur Kakang Prabu nggih sampun kula tampi yai Paman Senguni sungkem kula nggih nampi nggih Kakang Prabu langkung rumiyin kula nyuwunaken pangapunten dhumateng lekasipun smitra kula kala wau ingkang sami cemantaka misakit dhumateng Prabu Dalah Paman Senguni saha kang rayun pangapunten dene mboten wonten tengah ing wana mangkat menika kula mboten saged ngaturaken pasugatan dhareng unjuan ingkang miraos kados dene wonten ing praja ing mriki wontenipun namung toya telaga dalah ing kemlaka kagem jampi salit Ko Prabu nggih atur nuwun di anu kula boten ngelak kok Yai Paman Senguni aja dadi atimu aku ora iso nyugata pangan lan lomben sing mirasa kene eneke mung idu karo jotos wis kenane wong iki-iki adune sing arep males ing nembeke karo kakang nih apane wong tamba ngelak kok didone karo dijotos raine Kyai Puntadewa nuwun kula kula maosi bilih sor Prabowo kaliyan Paduka buktinipun dinten menika pancenipun kula niat badhe ngingis-ngis dhateng para Pandhawa nanging jebul malah dalah kosok wangkul kula ingkang katrikung lajeng katur Kyai Prabu Puntadewa monggo karo kula dipun pejayawon Kyai Prabu Kakang Prabu Duryudana sak gugut pinara sasra kula boten gadah ras badhe midhana Kakang Prabu kepara kula ingkang
ndongaaken mugi Prabu pinaringan raharjana ing sami kala sedaya klepatan sampun kula punten sedaya dosa sampun kula lebur ingin menika Kang Prabu kula nyuwun pangestu patos sakadang mugi-mugi saged tutup kalih lastana nggih Lawana menika Prabu aduh nggih Sinuwun Puntadewa Kakang Semarapa tuhu paduka titah petingan saking Gusti Nyipta Jagat tuhu paduka titah ingkang sampun kapitados lan pangeran supados maradenaken dhateng jiwa ingkang sae jiwa ingkang luhur lampah ingkang utami paduka linambaran sabar darana nadyan to dipun ngis-ngis nanging boten sakit ing penggalih kepara paduka paring pangapunten dhumateng Kerkaduyudana menika pertanda paduka dados petinganing titah Marcapada sampun trep namipun Darma Kusuma ratu kang pingreh kewajiban sampun trep wahyu Darma manunggal dhateng Sang Puntadewa sabab paduka sampun saged nglampahi darmaning agesang tuwun Darma kangge minjang sampun seda sinuwun Kakang Semar Hiyo kula dari ndedonga mugi-mugi paduka saged tutup anggenipun nglampahi penandang ngluraken dhateng jiwanipun ugi nyembah asmanipun Sudarma saha biyungipun Kakang Semar ngaturake panuwun sampun titih purnegati wahyu Darma manjing dhateng Sang Nerpati Puntadewa menika kenging kangge piwutat paraping Barayagung ing Nuswantara wonten ing alam kados ngaten kedah ngagengaken kawastadan tuwin kesabaran mboten kenging lajeng ngedalaken nafsu ingkang kirang prayogi mangke mindak pelintu merginipun Kakang Semar Hiyo ing menika monggo unjuk suwing ngersane Gusti Nyipta Jagat teteken tekun nyatane tekan Kakang Semar Hiyo dene kula ingkang ngayek kewajiban sak kanca rumaos kathah lepat dosanipun kiranganipun mawantu-wantu kula sak kanyugunging samudra pangaksami dhateng para pamirsa tuwin para miyarsa sabibaring ngringgitan ing tlatah mriki tansah manggi hayu-hayu rahayu niskala inggih mangku damel teguh timbul lirik ing saya kasang saya kasembatan ingkang ginayuh minangka tutuping atuh sami sesanti sepisan mardika tetep mardika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka bungah-bungahku bakal joget tondo syukur barang pangeran Kakang Semar monggo ndoro